rasa ngurusi anake wong, ngurusi awake dhewe wis kesel. Josok ngelokne anake wong sebab anake dhewe rung karuan. Allah paring pangandika, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahi biqalbin salim. Yauma dinten kiamat sak mangke la yanfa'u boten enten manfaatipun malun bondo ingkang dipun kempal-kempalaken wala banun anak ingkang dipun bangga-banggaaken ila kejawi man atallahi tiyang kejawi nggih menika namung sinten tiyang ingkang ngadhep Allah bikol bin salin kanthi beto manahipun ingkang tunduk manahipun ingkang piyambakipun pasrah dumateng Allah Subhanahu wa taala ketundukanipun ingkang badhe dibeta. Mila monggo mugi-mugi napa ingkang kula jenengan usahaken leres-leres status tambahan. Salajengipun kesempatan dalu punika sehat enten? Alhamdulillah. Pun bar panen nggih. Tur bar bakdo. THR-e tasih mboten? Kelas. Nggih kula tasih THR turahan hari raya. Nggih. Turahan hari raya niku biasanipun bleke kongguan ning isine rengginan. Nggih. Nggih. Mugi-mugi kula jenengan kesehatan kula jenengan saged nambahi kula jenengan langkung caket dumateng Allah taala. Nggih. Salajengipun kula pendhetaken setunggalipun riwayat. Ingkang riwayat menika kala wau bersumber saking sahabat asmanipun Jabir bin Abdillah unggulipun. An Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhuma saking sahabat asmanipun Jabir bin Abdillah enten Jabir enten Jabbar. Nggih, kekalihipun iku sahabat Nabi. Bahkan kekalihipun ndadosaken enten setunggalipun riwayat suatu saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku piyambakipun salat, Jabir niki nyusul wonten ing sak kiwanipun Rasul. Dening Rasul digeret dipeneraken wonten ing tengenipun. Mboten dangu Jabar niku nusul neng kiwane neh. Akhiripun wong loro niku diundurke kabeh. Lah niku Jabar kali Jabir niki dadi riwayat contoh kangge kula jenengan nek kula jenengan nyusul wong salat jamaah niku pripun ngoten. Nggih. Dipun lajengaken. Alhamdulillah. An Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu. Sange sahabat asmanipun Jabir bin Abdillah mugi Allah paring ridho dumateng kekalihipun. Jabir nggih kalih bapakipun Abdillah. Anan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambakipun raqiyal mimbar piyambakipun suatu saat Rasul niku minggah wonten ing mimbaripun. Falam wonten mimbaripun Rasul niku tlondakanipun enten 3. Dadi mimbarin jenengan niku nek nderek sunahipun Rasul kurang loro. Ya telung tlondakan. Nggih, ning mboten kudu. Falamma raqiyal darajatal ula. Ketika Rasul niku minggah wonten ing tlondakan ingkang sepindhah. Qala amin. Piyambakipun ngucap amin. Summa raqiyat tsaniyata. Lajeng piyambakipun munggah wonten ing tlondakan nomor kalih faqala amin nggih ngucap amin tsumma raqiyat salisata faqala amin. Ketika minggah tlondakan nomor 3 piyambakipun nggih ngucap amin. Faqalu sahabat tanglet ya Rasulullah wahai Rasulullah sami'naka sedantenipun kita niki niku mireng saking jenengan takulu jenengan ngucap aminan salasa marratin. Jenengan ngucap amin niku ping 3 niku enten apa ya Rasulullah? Bahasa sanesipun mboten kados padatan biasanya jenengan niku nek minggah mimbar niku langsung minggah lajeng tausiyah napa mauidhah. Nggih tausiyah kali mauidhah niku beda lho nggih. Nggih enten mauidhah hasanah enten tausiyah. Nek tausiyah cendak. Nek mauidhah dawa. Mula nek dadi pambiyawara aja kleru. Mau itu kesempatan menika kala wau lha kok cendak kleru niku. Tausiah niku cendak. Mau itu niku contone ngeten. Rasul suatu saat niku paring mau itu bar subuh ngantek zuhur. Kira-kira misal enten sing
mau idah teng mriki ceramah bar subuh teko dhuwur kira-kira jenengan apa nih? Jenengan tinggal lunga to niku. Nggih. Niku dugi dhuwur. Leren salat dhuwur, bar salat dhuwur tutuk neneh teko asar. Leren salat asar tutuk neneh teko salat maghrib, leren salat maghrib tutuk neneh teko isya nembe leren. Niku jenenge mau idah. Lah, ning nek tausiah cendak ra dawa-dawa. Nggih. Mila ngajine kula jenengan rasa dawa-dawa nggih. Bari sak dugi nggih bari sak bar marep dugi sak cekap nggih. Nggih niku pun rutin pun apik ten. Nggih. Nggih. Lah. Qala lajeng piyambakipun jalam marokitu darajatal ula nalikane aku mau munggah ana ing trondakan sing sik dhewe. Nggih. Ja'ani Jibrilu nyedak marang aku Jibril alaihi salatu wasalam. Jibril alaihi salam niku nyedak aku. Faqala piyambakipun bisi piyambakipun Jibril kuwi mau ngomong, "Ndonga saqiya abdun cilaka kanggone seorang hamba adraka Ramadhana piyambakipun gesang dipun panggihaken kalih Ramadan fansalakha minhu ngantek Ramadan niku rampung walam yughfar lahu kok ngantek dosane gak rampung tek. Ngoten. Nggih. Niki kula jenengan mlebet wulan Syawal tanggal pinten? 29. Sing rong poso Syawal ya garek sedina. Nek jenengan akeh ping 4 percuma mung garek sedina. Nggih. Tur poso Syawal niku abot nggih. Abot. Nek poso Ramadan niku enteng kenapa? Akeh kancane. Nek Syawal niku gak akeh kancane, akeh godane. Bar poso Ramadan sesasi utuh, hari-hari pertama panganan pirang-pirang dulur mara. Engko pas pekan seminggu ngeten, mengki usum wong ndekae. Nggih, campur wong halal bi halal. Wong kula ndek siang niku tasih ngisi halal bi halal. Alasane pecek Syawal. Nggih. Nah, terus kula jenengan ketika dipun takdiraken saged panggih wulan Ramadan ngantek Ramadan rampung kok ngantek dosane kula jenengan niku diboten dipun hapus dening Allah niku cilaka rugi. Se. Ketoke posone kula jenengan ndek wingi ditampa apa ora ketoke. Niki. Nggih. Nek poso ki ditampa apa ora niku gak ketok. Mboten saged dian. Amargi napa? Poso niku rahasianipun Allah ngantek malaikat niku nulis ganjarane pira ra iso kok. Khusus siam niku ingkang napa paring panu Allah piyambak sing biji. Ning enten amalan-amalan sanesipun, contoh ngeten. Tanda-tandane amale kula jenengan dipun tampi niku ditutupne. Mula kula jenengan kan bar nderek pendidikan asmanipun Ramadan, tarbiyatur Ramadan. Ramadan niku maknanipun, artinipun niku nggih menika aromat niku panas membakar. Lah napa sing diobong? Ji semangat. Mula nek Ramadan niku masyaallah wong ngamal niku semangate ra umum. Donatur masyaallah gampang ra umum Ramadan. Nggih. Maca Quran balapan. Nggih. Nang masjid ulah sregepe Ramadan, jekiran nang masjid Ramadan budal. Nggih. Mriki nggih enten. Ya ora apa-apa, alhamdulillah Ramadan gelem nang masjid niku apik. Nggih. Sak RT nggen kula niku sing dereng tindak masjid niku wong 3. Ning alhamdulillah ndek Ramadan niku kula roh sijine niku pun budal. Alhamdulillah ya Allah wis gelem nang masjid. Nek wong anyaran kuwi aja mbolokne. Masane nggen kula nate ra tau nang masjid dilokne. Dengaran ki nang masjid. Perut mulai ora gelem bali kok. Suatu saat petuk kula nang masjid gah, Pak. Aku ki ya rumangsa reget. Aku ki ya pengen resik amur wong resik kok enek wong ngelokne. Pokoke nek wong kerung mati aku ora arep nang masjid. Ngono. Betul kula gatene sing ngelokne mati, agek gelem nang masjid. Mula Ramadan niku enek wong anyar-anyaran ben tokno ae. Aja mbok lokne pokoke. Nah, ning ngeten,
tanda-tanda nek Ramadan niku kula jenengan tarweh kula jenengan dipun tampi niku dipun tutupne. Semangate niku wonten ing Ramadan mergo diobong semangate, lah nek Syawal niku peningkatan. Mula nek menika kula jenengan sampun mlebet dinten nomor 29 saking wulan Syawal, ndek wingi kula jenengan niku poso pinten dinten ndek wingi jenengan? 29 napa 30? 30. Niku kudune kula jenengan niku lek tarawih kan ya ping 30 ndek wingi. Niki kudune nek tandane nek ngatarweh kula jenengan dewi ditampa niku. Niki hari ke-29 kula jenengan leh witir niku kudune pun ping 29. Oke. Nek pun bolong, ngalamat niku. Niki. Nggih. Lah nek kula jenengan beramal semangat wonten Ramadan biasa no. Musuhe kula jenengan bongkoan sapa? Setan. Lah saiki wong setanis bongkoan Ramadan gak iso ngamal kuwi ajene wong pekoh. Paribasan wong tinju musuh wis dibongkok garek njoto sira iso njoto sok melu ngletak kon wong pekoh niku. Mila tanda nek ngamale kula jenengan dipun tampi tarweh kula jenengan dipun tampi niku teng Syawal niku ditutup netak napa witir minimal witir. Ngeten. Tandanipun tiyang niku muslim ngucap kalimatus syahadah. Oh, nek ngucap kalimatus syahadah niku muslim. Nah, mungkin nek tandanipun tiyang mukmin niku piyambakipun sedina teng masjid niku ping 5. Nggih. Mula nek wong muslim niku ning masjid arang-arang, wong Islam ki yo ngono kuwi. Sing sregep nang masjid niku tiyang mukmin. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku paring pangandika, menawa enek wong kok wirawirine ngomah masjid sedina ping 5, saksikan dia orang yang beriman. Tiyang mukmin. Kan ngeten, nek wirawirine tiyang niku pedagang niku ngomah pasar. Nek petani ngomah sawah. Nek pegawai niku ngomah kantor. Nggih, mengke nek ngomah pabrik niku jenenge buruh. Ning nek tiyang mukmin wirawiri niku ngomah masjid. Ngoten. Mula kok enek wong ra tau ning masjid kuwi muslim. Nek pun sregep ning masjid 5 wektu mukmin. Lah, mengke nek piyambakipun sampun salat gangsal wekdal dijamae dipun jagi, penampilannya pun dipun jagi, piyambakipun kok sregep salat witir niku tanda tiyang saleh. Ngalamatipun ngendikanipun Imam Ahmad bin Hambal, alamatur rajulusu tarkul witri. Tandane wong lanang sing ra saleh nggih niku ninggalke witir. Nek salat dalu niku hukume sunnah. Nek salat witir niku hukume sunnah muakkadah. Mula enten kalih salat sunnah sing boten layak dipun tilar dening tiyang mukmin napa piyambakipun mukim napa musafir, siji jenenge witir, loro jenenge fajar. Witir niku minimal sak rakaat. Lha piye ora iso tangi? Lah Ramadan ki yo gak tangi. Ramadan salate witir yo bar isya tek. Dadi jenengan kondur bar salat isya niku salat 2 rakaat tambah 3 rakaat ra apa-apa. Ento sekelas sahabat Abu Hurairah niku diweling dening Rasul, aku hafal nasihatipun Rasul, jagonen witir sadurunge turu, 2-3 dina poso ana ing sesasi, nggih. Niku dijaga tenan. Sekelas sahabat Abu Bakar As-Siddiq niku salate witir niku saderengipun sare. Tiyang menawi yakin sesuk iso tangi sadurunge subuh niku paling sae salat witir niku nggih sadurunge subuh niku. Nek ketoke kula jenengan sesuk ketoke tangine jam pira niku wis krasa kok. Misal bar gelaan Daud doyak wong tandur. Lha. Wong tandur niku jane mundur nggih. Niku sing dengkelan niku wong Daud kok. Wong Daude jane ndoprok jane. Wong Daud ndoprok sing tandur ki mundur. Nek wong tandur niku mari kemrungse wong Daud niku. Dingkelen nek gak hati-hati. Engko bengi kira-kira barisak ngoten ngatang-ngatang. Ki sesuk ketoke tangi jampir iso melek. Ketoke sesuk gak iso tangi selbian. Ora iso tangi. Ngoten. Nah terus witir niku jadi penting.
Nggih. Nah, tanda-tanda mas Qur'ane kula jenengan drese kula ndadarus wonten ing wulan Ramadan. Sik. Nek wingi jenengan Ramadan khatam ping pinten? Enek sing mboten khatam ngono ya enek. Wong ya teko yo an. Ramadan musuhe talenan ora iso maca Qur'an kok yang pekoh niku. Dek wingi niku kula teng Tulungagung. Budal lewat Kediri, mantuke lewat Ponorogo. Lah kula niku kaget, mampir salat maghrib masjid teng Ponorogo. Kaget kula. Lah bar maghrib teko isai, maca Quran gak mulih kok. Nggih, iki posone bari padahal. Niki, nek mriki nggih enten bar maghrib budal masjid maghrib mulih isak ngono ya nek. Bar maghrib mulih kabeh. Ora nek bar maghrib mulih ki ning omah ngopo jane. Ngene. Bar maghrib niku mbok maca Quran teko isak ora ya entuk sak juz. Aku nang omah mangan bar isak kaya ora iso. Selak luwe pompone semaput ngantekan. Wong Ramadan kae sedina ra mangan engko buka tok cek kuat tok. Niki. Mila tandane kula jenengan niku nek leh ndarus Quran ndek wingi niku kok khatam pisan minimal. Ndek wingi pisan, khatam nggih. Pisan. Taun ndek wingi nek mbene pinten? Pisan yo an. Sok ben ya rek pisan. Niku jenenge juara bertahan. Khatam kok pisan terus. Lah, ya ora apa-apa pisan. Berarti sedina sak juz nek ndek wingi kula jenengan niku poso nek ana pos ndarus Quran khatam pisan. Niki Syawal niku kudune pun entuk 28 juz kudune. Kudune. Nggih. Wong tanggal 1 Syawal teko tanggal 5 Syawal niku sing paling melasi Quran. Gak enek wong demok. Nggih. Sing guyu ketoke pengalaman. Nggih. Jadi begitu. Mila teng Ramadan niku enten man soma Ramadana, enten man qoma Ramadana, enten man iktikafan fi Ramadana. Sinten tiyang ingkang siam Ramadan, sinten sing tarweh teng Ramadan, sinten sing iktikaf teng Ramadan. Hadis niki 3 niki. Niku awale niku beda, tengahe padha, mburine ya padha. Imanan wa ihtisaban anggenipun siam, anggenipun qiyam, anggenipun iktikaf niku keranten piyambakipun namung nggih menika yakin dumateng Allah, namung arep-arep ganjaran sange Allah. Bila ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi, badhe dipun pangapunten dening Allah dosane ingkang sampun kelampahan. Ngoten. Ning tandane niku wau. Posone niku ditambahi Syawal 6 dina. Kan man soma Ramadana fa'atahu sittan fi Syawalin kasyamid dahar kan ngoten. Sinten sing poso sesasi Ramadan ditambahi 6 dina wonten ing Syawal kados dene tiyang ingkang siyam selama setahun muput. Ning ngene niku mung 6 dina Syawal ki abot iramu. Niki wonten wong petentengan. Warisan keluarga, kula ngapunten kula sih poso niki. Gara iki karo sesuk. Nek iki ora poso wis ra sida, rugi lek ku poso petang dina. Mula ya petuk dulur-dulure melu ya ora mangan witakne piye. Ya ta. Nggih. Mula kula jenengan nderek siam Ramadan, nderek tarawih Ramadan. Kok dosane kula jenengan dereng rampung niki sing masalah. Sing ndonga niku makhluk sing paling sae teng langit jenenge Jibril alaihi salam, sing ngamini niku makhluk ingkang paling sae ingkang nate Allah ciptakaken. Mboten enten makhluk ingkang langkung sae ingkang dipun ciptaken sak sampunipun Rasulullah, sak derenge lan sak sampunipun mboten enten sing kados Rasulullah. Laqad kanat fi Rasulillah uswatun hasanah, sebab Rasul niku wonten ing sedantenipun kondisine niku piyambakipun paling sae. Sak kringete wangi Rasul. Nggih, Rasul niku kringete wangi, ngoroyokan sahabat. Nek kringete jenengan, lho, bojo nyingkir kok. Kenapa kringete Rasul niku wangi? Rasul niku kringete wangi, niku sak atine niku resik masalahe. Nggih, nate dipun sigar dening Allah lajeng diresiki reget-regetane. Ping kalih nek mboten klentu bacaan kula.
Niki. Mila akhiripun ketika kula jenengan niku was-was posone kula jenengan niku pun ditapi napa dereng. Sik. Bu. Poso ndek wingi jenengan ya rasan-rasan. Pripun? Nggih. Lah rasan-rasane dosa apa ora? Nah, nek ngerti yo an. Nah, nek ngengkel yo an. Niki. Nggih. Kok mboten rasan-rasan kok, Pak, namung ngujahne. Lah yo jenenge rasan-rasane ngandhakne kancane. Mila kula jenengan khawatir posone kula jenengan tasih cacat. Mila akhiripun bayar zakatul fitrah. Nggih. Ngoten nggih? Kan zakat niku kangge nyuceni nek posone kula jenengan niku isih belang-belang napa bolong-bolong. Ngoten. Ning ngeten. Nah, enten kalimat ngeten jenengan katosaken. Penting masalahe. Ini aja salah tompo. Tiyang ingkang sampun ngedalaken zakat mal niku ora entuk nampa zakat. Nyambung mboten? Kula baleni nggih. Wong kok wis iso mbayar zakat mal, piyambakipun ora berhak nampa zakat mal kajaba diambil loro fisabilillah. Sebab piyambakipun pun mampu. Ning nek tiyang ingkang sampun ngedalaken zakatul fitri, napa zakat fitrah nek basane. Nek jenenge teng kitab hadis kali kitab fikih mboten enten zakatul fitro 3N, ene zakatul fitri. Mula idnya Idul Fitri ora Idul Fitrah. Zakatnya zakat fitri, idnya Idul Fitri kembali makan lagi wis ra poso, zakate wujude makanan ngoten. Jane ning ya ilat Jawa kuwi mau. Fitrah ya ora apa-apa. Ingat kalimatipun, tiyang ingkang sampun ngedalaken zakat fitrah, zakatul fitri niku boten entuk nampa zakat fitrah saka piyambake, entuke nampa zakate wong liya. Nah, nyambung mboten? Bingung. Nggih, mbak ampun bingung, ngaji niku penak-penakan mawon, nggih. Ngeten, dados tiyang ingkang sampun ngedalaken zakat fitrah ning poe nek wong kedusan sing gak bayar zakat napa nek? Bayar kabeh nggih? Mbok ra salate bayar kok. Wong kedusan poe nek sing gak salat enten? Kok gak sing dereng salat ngono ya nek? Ning wong ora teko to niku. Nek teko berarti kan wis salat. Nyat wong Islam kuwi enek sing salate piyambakipun dijamak setahun pindho. Enten Idul Fitri, enten Idul Adha. Nggih. Kedusan nggih enten? Ya, ya ora apa-apa, kuwi wong Islam lho kuwi. Wong Islam niku. Niku nek bayar fitrah ditampa mboten? Ditampa mawon panitia mung kono nampa kok angel. Ki rasa zakat maro gak ditampa. Kowe masalah ra salat, ora sang ngono kuwi. Dheke mboten salat niku dosa merga niku kewajiban saking Allah. Ning piyambakipun bayar zakat niku pinter ganjaran dhewe. Ora poso urusane karo Allah, ora urusane karo jenengan. Mula kula jenengan rasa sok-sok ngurusi wong-wong niku. Mula nek ngandani bojo kula ngeten, rasa ngurusi anake wong, ngurusi awake dhewe wis kesel. Josok ngelokne anake wong sebab anake dhewe rung karuan. Ngoten. Nggih. Nah, mila nek tiyang niku sampun bayar zakat fitrah, ora entuk nampa zakat saka piyambake, entuke kok ngene wong liya. Lalu prakteknya piye? Saya ngeten. Mriki pinten RT? Kalih gampang. RT pinten? Nah? 6AB. Oke. RT 15A mang dhewekne, RT 15B mang dhewekne aja mbok campur. Nek dicampur, mengke misal kula bayar zakat dicampur, berase kula niku iso bali teng kula lho. Niku ora entuk. Mula didhewekne RT kene dhewe, lah ngedume piye gampang. Wong daerah kene kok ana saka kene, wong daerah kene kok ana saka kene, rampung. Masalah ngeten, sing jenenge zakat niku napa? Zakat niku kalimatipun zakayu zaki zakiyatan. Maknane napa?
at-tamwu wa tathhir. At-tamwu maknanipun zakat niku bertambah. Tambah napa? Barokahipun. Kesaenanipun. Tuzidukum bil khairi au tuzidukum bit taati. Tambah kesaenipun, tambah ketaatanipun. Nggih. Nek mboten at-tathhir nyuceni. Bismillah. Alhamdulillah. Mila Nabi lan keluarga Nabi jenenge Ahlul Bait. Niku gak entuk nampa zakat, infak, sedekah. Terlalu mulia keluarga Nabi niku nek nampi zakat, infak lan sedekah, nek masalahipun aslinipun zakat, infak lan sedekah kuwi mau regetane menungso. Kok iso regetan, Mas? Nggih. Dalam menawi kula jenengan niku nggadahi penghasilan. Niku enten seperangan sing mboten hak kula jenengan. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Lan seperangan saking penghasilan kula jenengan niku mboten hak kula jenengan. Langkung-langkung ingkang sampun dumugi nisab, langkung-langkung ingkang sampun dumugi haul. Haul niku masanipun, nisab niku batas minimal kegadhanipun. Contoh ngeten. Tiyang ingkang nandur pantun. Petani. Nggih. Leh nandur niku entuk sak ton. Nah, nisabipun pantun niku 8 kintal. Haulipun sak ben panen. Dados sinten ingkang panen entuk sak kintal, maka niku mengke dipendet 10% nek banyune gratis, 5% nek banyune bayar. Misal 8 kintal jipuk 10%, pinten berarti? 80 kilo. Krasa mboten? 8 kintal jipuk 80 kilo ini krasa mboten? Krasa, nek ra krasa ora berperasaan. Ya 80 kilo ki sak punjul sithik kok. Nggih. Ning ingat, niku nek mboten kula jenengan dalke, niku mboten hak kula jenengan. Ngoten. Nek niku hak mboten hak kula jenengan kok dikonsumsi, hati-hati niku hakipun fakir miskin. Ngoten. Nek misal piyambakipun mboten petani, sing rekoso nyat petani kok. Petani niku rekoso memang. Nggih. Sawah le tuku, modale ya modale dhewe, nggih. Apa-apa mbayar, engko untuk 8 kintal kon yakati. Mula nek pengen dadi petani gak yakat gampang. Nek mriki sawah seprapat ngoten angsal pinten kintal, Pak? Ora sing petani ketoke. Nggih. Mboten ate ditimbang? Nggih. Mboten ate ditimbang napa langsung didol? Lah niku masalah. Niku didol apa ora didol padha. Nek didol kan ya enek timbangane entuk pirang kintal, mengke dite pira kan ngoten. Nek mung didol kula nggih nandur pari, nggih kula dol nggih. Ya kula wegah gatel, wegah kanu kok. Ngoten. Nggih. Nah, maksud nek kula jenengan mboten petani, nggih, misal ternak nek ternak mriki kita mboten. Napa enten sing ternak wedhus duwe petang wedhus 40 nggih enten. Ra enek ketok. Wong mriki duwe wedhus 10 wis geger kok. Geger napa? Lek adol. Ngene. Nggih. Didol wae. Wong nek ngopeni wedhus ki mboyo mbleh-mbleh wedhus ngono lho. Oh ngopeni wedhus ora tau mbleh wedhus ora ta? Aja kaya tangga kula sakne. 2 minggu yang lalu kula ndawet kalih tangga wong papat, cerita padha cerita. Sing siji aku lah nyambutke tak klumpuk-klumpukne. Ha aku tuku mobil. Lah kok mau rebodo ndek dibradatke anakku. Wah anake kok nek judi online, slot. Nah, akhiripun keplepet mobile Pak disileh nggo nutup niku. Mumet Pak. Sijine genti cerita, aku yo lah ngopo, Dik? Aku jane anak mung siji, jane yo sabuk galeng. Paham sabuk galeng? Sawah ombo. Anake mung siji, sawah ombo, sing lanang nyambut gawe ning Solo, sing wedok niku carike Slepan. Duwe turah. Ning arep tuku sate man-man. Lah mbok saiki wis tuwek arep tuku sate wis ra tedas. Oh alah melas.
Wong nek rekoso men. Wong sing penak-penakan mangan sing enak-enak ngono lho. Engko mbasa lara agek tukone susu, agek tukone madu, tukone sate ngoten. Jenengan nggih ngoten. Melas men. Lah wong urip ora tau mangan sing enak. Sosok malah kadang-kadang pawan melarat. Mangan sate, darah tinggi. Enek. Oh ya teko. Sing mari darah tinggi ki ora sate ya tempe. Kene mangan sate, kok kene tempe niku mungkin darah tinggi niku. Mangan sate darah tinggi, mangan gereh gatel, mangan iwak laut alergi, mangan ndok biduren. Walah, melas temen. Basa mangan tahu tempe gembur apa-apa pawaan larat. Wong sing penak-penakan bae. Urip niku kudu seneng, urip kudu enak mangan enak. Nek kula jenengan niku sehat, niku enten kedanten protein, anake putune ben rada pinter mangan protein, ben rada pinter. Nggih, nek mung nabati ngenten niku mung lemut tok, wareg tok niku. Nek ben rada cerdas niku ya protein niku wau. Mula sosok ya mbleh wedhus ngono. Pitik ya ngono, nek pitik gedhe jagung ngoten didol, gering bleh. Ya Allah. Nggih. Lah mbleh pitik kok ngenteni gering. Lah gering ra ya wis penyakit tok. Niki. Mula urip niku sing penak-penakan mawon. Nggih. Atine kudu seneng, mangane kudu enak. Kula niku mangane ga enak wegah kok. Nggih. Mangan sing enak. Nggih. Nek ra enak kula wegah. Jangan sampai aja nganti wis bacut lara agek ditukokne vitamin, tukokne gizi. Kula gene kadang-kadang nggen nerapene bojo dikandani, "Ndek dhuwit ki aja dienggo terapi, ndek dhuwit aja nggo suntik, nggo tenan tuku sate, pengenmu apa turutono." Ngora semari, seneng atine kok. Ngoten, mula penak-penakan mawon. Nggih. Nah, dipulajengaken. Mila Ramadan niku kula jenengan niku leh ngamal niku tenanan. Lah teng Sawal niku ditutupne ampun ngantos bolo. Rugi nek ngantek kula jenengan gak anu. Lah mula zakat niku dadi penting. Ngoten. Zakat kanggo nyempurnane posone kula jenengan. Ngoten. Mila niku wau tiyang ingkang sampun ngedalaken zakat mal gak entuk nampa zakat mal. Nek sing liyane petani zakatipun pokoke nek diitung saka Ramadan teko Ramadan salajengipun kok jek duwe tabungan 83 juta, maka kudu ngetokne 2,5%. Enten sing duwe tabungan 83 juta enek? Ora enek. Aman gak zakat. Nggih. Wedhus di wedhus 40, wedhuse dingon, maka setahun salajengipun kudu ngetokne wedhus siji niku jenenge zakat. Ada, niku zakat mal. Nggih. Nek zakatul fitri, zakat fitrah niku ora peduli ki melarat ki sugih, pokoke piyambakipun bayar zakat. Ngoten. Nggih. Nek niku wau, wong sing wis ngetokne zakat fitrah ora entuk nampa zakat fitrah saka piyambake, entuke nampa zakat fitrah saka wong liya. Mula berase aja mbok campur. Lah mung sak RT Pak didum gang nek mung sak RT gang kene dhewekne gang kene dhewekne wong kene jipukno kok kene wong kene jipukno kok kene ngoten carane ngoten nggih nomor kalihipun ndek wingi kula iktikaf teng Jenawi kula suatu saat pengen iktikaf teng mriki nek entuk nek ra entuk ya wis ra sida nggih enten niku 8 masjid enten sing masjid siji niku nyedak zat niki enten tiyang sepuh niku piyambakipun bayar fidyah niku malah wah beda karo wong biasa niku. Misal fidyah niku kula balen teng piyambake entuk mboten aja. Tiyang ingkang piyambakipun sepuh pun mboten saged siam bayar fidyah. Tiyang ingkang piyambakipun sakit ingkang harapan sembuh kok mboten enten tipis fidyah mawon. Ning nek sanese niku fidyah qadha, kadang qadha tok. Ngoten. Ngoten nggih. Nah, niki enten tiyang ingkang piyambakipun rondo, tuwa, melarat, ku bayar fidyah malah akeh. Karepe panitia gandeng mesakne kula balekne. Aja mbalekne.
Kuwi nek arep mbok kei fidyah, jika fidyah wong liya kekno kono, fidyah kono kekno wong liya, wong fidyah kono kok mbok balekne. Dan fidyah niku saene ben sore, iki pokoke bu sahur. Muga-muga iso teko sore, ra kuat ya sore mbayar fidyah. Paling sae ngeten niku. Ning misal dibayar kontan ning arep ya oleh, dibayar kontan ning mburi ya ora apa-apa. Penak-penakno. Wong Islam iku penak-penakno. Wong Islam niku rekosane teng pundi? Nek dipikir abot, mul aja dipikir tandangi wae. Ngoten. Lah kaji kok panjenengan pikir, ra mungkin kelakon. Kaji niku lak-lakone bayar budal ngoten mau. Nggih. Lah, wangsul dados fidyah niku kanggenipun tiyang ingkang sampun sepuh mboten saged nglampahi siang napa tiyang ingkang sakit pun mboten mungkin sak mari. Nggih. Ning aja mbok balekne rono neh. Enten melih bondo ingkang gawe entuk bali teng piyambake. Siji jenenge zakat, loro fidyah, telu nggih akikah. Ngeten. Akikah ning nggo awake dhewe. Sesuk isa. Nggih. Kuwi mriko nek mriki rak dereng. Nggih. Mas Yadi pun diakikah dereng ndek ben. Ketingale dereng. Aku gak suudon ketoke urung. Nggih. Ngopo ora ngerti kok jek cilik kok. Lah kaya kula niki nggih dereng diakikahi. Pertanyaanipun, kula dereng diakikahi dening bapak kula. Entuk ora kula mbleh akikah nggo kula? Entuk ora? Sing ra entuk sapa? Akikah niku idealipun niku lahir hari ke-7 idealipun. Nek gak iso teng Syafi'iyah hari ke-14, nek gak iso hari 21, nek gak iso mukapan. Kenapa? Ngeten masalah. Enten hadis kullu hulamin murtahanun. Saben-saben bayi sing lahir murtahanun tertahan. Bi akikati kanthi akikahipun. Tutbahu anhu yauma sabihi mula dibelehne ana ing dina nomor 7. Wa yukhlaku dipotong rambute, wa yusamma dikei jeneng. Niku idealipun. Kondisine ngeten, ngopo kok kula dereng diakikah ji bondone bapak ki cupet tenan. Nggo akikah nggo mangane rekoso. Nek kula gak diakikah ini di sepasare. Nek sepasaran kan mau sego diliwet, golek nek godhongan turut kebon. Dadi kulup. Nggih ta? Ndoke tak rangan jipo siji sigar dadi 18. Nggih. Lah sementen e. Nggih ta? Nggih cilikan kula sementen iki lho enake ra umum ora tau mangan ndok. Entuk bancane cah cilik-cilik pencukan ngeten niku sing ndoke pangan dipangan keri di mah jiglok sisan ra sedo mangan. Nggih. Nggih. Nah, mila wangsul kula dereng diakikahi, maka bektine kula jenengan dumateng tiyang sepuh kula jenengan, kula dumateng bapak kula niku salah satu dengan akikah nih. Asline kewajibane wong tuwek jane. Ning nek wong tuwek dicupet bandane loro urung tekan ngilmune. Sok-sok tekan ngilmune bondone cupet, sok-sok niku cupet bandane ngilmune urung tekan. Maka ngeten, kulu hulamin murtahanun saben bayi sing lain tertahan niku maksude napa? Dijlentrehne para ulama. Murtahanun tertahan niku anak niki mboten saged paring syafaat dumateng tiyang sepuh. Mboten. Nggih. Anak niku mboten saged paring syafaat dumateng tiyang sepuhipun nek dereng diakikahi. Mula kula jeneng kula misal saking bektine kula dumateng kula jeneng bapak kula jenengan ki bapakku dhisik ngilmune rong tekan sok-sok bandane sing cupet mulai aku tak belehne wedhus ki ganjarane nggo bapakku nggih maka boleh ning nek ngeten iki nek sing beleh anak nggo awake dhewe ganjarane kene wong tuwek anak niki ra entuk mangan napa ha tebusan kok melu mangan ra sida nebus tunggale yakat niku wau ning nek sing beleh wong tuwek kabeh entuk mangan nyambung Dil, pengajian ngeten iki misal karep mbeleh wedhus ayo nyamleng to. Mathuk mboten? Mathuk mawon. Ning wedhuse sapa? Sapa sik sing arek akikohan? Ngoten.
Lah iki wong lanang lanang pirang-pirang keterung diake koyo kabeh niku. Iso gentenan niku. Pun pendak malam Senin keempat siap lho. Nggih. Margi napa? Nek mboten diakikohi niku wau anak gak iso paring syafaat dumateng tiyang sepuh gak entuk syafaat saka anak. Ngoten, misal padha-padha ning swarga tidak bisa menaikkan satu tingkat di atasnya bagi yang tidak bisa memberikan syafaat. Nek sijine ning neraka ora iso nyuthik nang bapake teng gone swarga ora iso. Mula kajenge nyambung niku dane akikah niku wae. Ngoten. Jujur, kula niku dititipi anak 5. Cah 5 niku sing akeh kula akeh nembe cah nomor 5, nomor 2, nomor 1. Sing nomor 3 karo 4 iki dereng. Harung enek tenan kok. Nggih. Mula kula ing wedhus, tujuan kula ing wedhus niku abol ki nomor kesekian. Sing penting melu mbeleh sik. Mula dhewe iki kula mbeleh 4. Siji nggo sing barep niki 2, putune 2. Ngoten. Dadi yo melu mangan, mengopeni wedhus ora tau mangan iwak wedhus. Nggih. Ngoten. Ngoten nggih. Nggih. Pun cekap enten ingkang tanglet? Mboten enten? Nggih. Mugi-mugi Allah paring pemahaman dumateng kula jenengan sehingga semangat sak sampun diobong teng Ramadan menyalanya itu di bulan Syawal. Ngoten. Mula leh deres, leh witir lan sanes-sanesipun dipun lajengaken. Cekap leresipun sange Allah pati punya pangapunten mugi saged panggih wonten kesempatan candhaipun sing paling sae mboten sing muni, sing paling sae mboten sing mirengne. Muni gampang, mirengne gampang. Sing paling sae sinten sing bisa nglampahi napa ingkang dumugi sange Allah lan Rasulipun. Akhiripun kita akhirakan kanthi kalimat subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Usikum wa iyaya bin nafsi bi taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.